De apa cer kowe kok ganteng ta De pret amin cintaku bersemi di AHA Sol spesial buat rekan-rekan radio BC Sekar Bengawan. Jaluk kowe aja keloro-loro Haja tresnaku posisi kowe langit bumi kang dadi sesine yen neng ati ra ono wanita liya aye asoy kowe rasa sosi aku saneng aku luso amon golek banji tak jaluk kowe aja keloro-loro tresnaku posisi kowe langit bumi kang dadi sesine wanita liya jaluk kowe aja keloro dia tresnaku posisi kowe langit kang dadi sesine yen neng ati ra ono wanita liya kowe rasa posisi aku ra neng ngerti aku
Andina